mundur rek kire ku iso muni yo. Piye? Hop hop hop. He he ngawur. Huk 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 ngono. Lah apik kowe iki jojo kire kowe malah. Kowe nek tekan kono lho ya. Apa patokane kaya Rottweiler nopo piye? Eh, ora Rottweiler ya Wiercel lah. Waku nunut ning nggon kamar mandine gudel. Piye-piye? Delalah pitike iki metangkrok tekan dhuwur. Heeh. Waku kan salin wong bar tanggapan. Heeh. Wah diloke karo pitik kok. Diloke pitik. Koh koh ketok. Koh koh ketok. Koh koh ketok. Eh, kayak iki pitik babon. Kayak iki nek nyuwara ki ora ngono. Nek nyuwara ki kok kok petok. Kokok petok pitike kono apa kowe? Oh, okay. Wah kuwi apik nek sing ngerti manuk ciblek kuwi. Piye piye piye? Perjake kene. Piye to? Loh, lha nek kuwi disemu karo pitik to? Kokok ketok. Lah kuwi kuwi isih bejo. Lah piye? Lah yen kuwi sing ngerti manuk perjake gone gudel, wah kuwi sigung no. Piye? Lah iso. Wah munine kae pinter kok. Piye? Cendek, cendek, cendek ngono. Prater sigung kuwi. Perenjek, perenjek, perenjek ngono. Apa perjake iki kowe? Wong perjake kono kok. Alah, golo kuwi. Mergo ngerti ngon-ngonku. Heeh. Pitikku ki saiki dituku dheweke. Apa ya? Mergane kan kuliah talate. Heeh. Pitik kuwi iso jak omongan. Lah saiki dituku mbolo. Apa ya? Contone wingi aku ning ngene mbolo. Piye? Aku nang teko duk-duk lah kelawange kancane pitike ning jaba. Eh, disenengke rembur dhewe. Tenan, Bu. Pak Bolo neng ndi? Neng omah. Ngene dhewe. Oh, berarti ki neng omah iki. Heeh, iya iya iya. Pitikku kok. Lah iya. Terus Pak Bolo lagi ngopo neng kono? Apa lagi neng jero karo bojone? Oh, berarti heeh neng jero. Pitikku kok le. Terus tak takoni neh. Eh, Bu. Lah Pak Bolo karo bojone lagi ngopo? Hehehehe, kuwi ngopo? Nelek. Ngabur wae yo. Kok nelek ta? Ngomong-ngomong soal Cocak Rowo. Loh. Karya ciptane kakangmu almarhum Didi yeah. Kempot. Ha? Loh, kuwi Cocak Rowo kuwi lagu yang sangat indah lho sebetulnya. Apa ya? Kandane. Alah sing lagune ku coba-coba melempar manggis ngono kae to. Heeh. Manggisku lempar mangga. Mangga ku. Ning iki istilahe digawe beda. Yo kreatif. Aja nirun jeblas ora kena. Maksude marikan. Maksude digawe beda sakire diwai. Oh lirike di. Iya. Ya, lagune kena ning lirike diwai. Oh, ngono to. Ana pasir pasire sapa gang? Kuwi pamane contone ngono kuwi. Ana pasir anggo gawe apa gang? Ana pasir go gawe omah. Omah gedhe del, omahe sapa? Omah gedhe, omahe Pak Lurah. Ah. Oh iya bener. Ana boto nggo gawe apa? Ana boto nggo gawe omah. Omah gedhe del, omahe sapa? Omah gedhe Pak Jalena uwis mewah. Ya, padahal bar didal. Eh, apa? Masa bedal ta Pak Jalena? Eh, ora. Kok yo ngono. Kowe lho lambemu lho. Ya tak kaplok kowe. Iki lemune no kok aku ya ngenuti. Ana mobil gang mobile sapa? Ana mobil mobile Pak Jalena. Tuh, oh, Pak Jalena gak iso tuku mobil. Iso. Oh, kuwi nek mobile ora tau ditumpaki. Lah saiki kuwi mobile Pak Jalena gedhe. Heeh. Ana mobil cilik gang nggo gawe apa? Ana mobil cilik nggo gawe lunga. Apa? Ya nggo lunga ta. Mobil cilik iso nggo lunga. Iso saiki iki jamane mobil iki mini cilik, ora pengalaman kowe. Mobil iki cilik-cilik. Loh, piye ta? Mobil cilik listrik saiki. Oh. Irit BBM. Oh. Pajakmu listrik bosok kowe. Lho kok iso iki lho. Lah sekali ngecas ya 10 jam. Lah mulo kuwi. Asa iki aku tekon, iki kaitane tetep karo ingon-ingonmu kuwi mau. Ya. Ana manuk gang manuke nggo gawe apa? Iki kok mulek to kuwi. Ngene lho, Lur, ngene lho, Lur. Kowe ngene, kowe ngene, kowe ngene, kowe ngene. Ana kurungan lho nggo gawe wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk gang. Manuk gedhe tel manuke sapa?
manu gede, manu ejo cak rowo. Cocak rowo. Ngene iki. Ora kok mulek kae iki. Ana kurungan go gawe apa gang? Ana kurungan go wadah manuk. Manuk gedhe del manuke sapa? Manuk gedhe manuke pajalena. Hei. Ngawur wae kok. Lah piye kok iki waja kok apa-apa kok pajalena. Oh. Termasuk panutan lho, Bu. Empu ya. Empu. Sing nyiptake sinom singkek iki ya Pak Jolino. Apa kok sinom singkek? Sinom singkek. Contone kaya ngapa? Iso apa kowe? Iso apa? Nuradon aku utama haya. Malah kaya bakul bak pau no. Iki karyane Pak Jolino lho kowe iki kok. Oh iya. Terus. Ya apik iki. Sinop kuwi siapa sing kuwi sing cengkok-cengkok apa lagune Ebit kae. Lho. Ya ya kuwi lho. Kuwi sing marai kangen Pak Jolino iku. Pertane ya kuwi. Di matamu masih tersimpan diam minor iki. Ketoke minor iki slendro. Kuwi berarti cengkoke Jawa Barat. Diam. Kamu diam. Puisi dan penita kamu, engkau sujuk seperti embun pagi membasahi daun jambu. Oh, iya. Amin. Hehehehe. Lah kok tekan amin deh. Lah kowe nadamu kaya ndonga wae. Iki sing nembang ki wong daerah Arab. Daratan Arab. Lah kuwi umpamane umpamane ning Jawa Timur. Jawa Timur. Cengkoke Jawa Timur. Cengkok Jawa Timur. Cengkok Jawa Timur. Ya. Jawa Timur pojok. Ya, pojok nyebrang sithik. Arep pojok arepe kidul, arepe lor ya karepmu. Alah ya apa sih? Ora ngono lagune. Iyale. Bekamelia. Uisi dan pelita mure. Kau sejuk-sejuk seperti embun pagi membasahi daun jambu tak iya boh. Ki model Jawa Timuran ngono. Oh, Jawa Timuran. Dilanjutkan di pinggir kali dek. Terus? Yang bening rosok. Wah tekan rosok. Apa kaki yang ini kau dah kene cuma durungnya seneng nih gon wesi kok. Macam ngono wapie. Lho kok iso apa-apa kok rosok kowe iki kok ya. Lah kowe persis e malah. Rosok-rosok mesin-mesin bedah, mesin cuci, kabel-kabel. Nek daratan ibu. Penyanyi itu rene. Sah, kowe kok nerokke ngono wasis ki apa tahu mampir ning gunmu golek rosok. Aku ki praktek. Oh, praktek. Tak kira ki yen dhek iki tau mampir gunmu. Tau mampir e tawone ra penak. Apa? Kasur-kasur bantal-bantal sing jebol-jebol burusane menungso monggo kok tumbasi. Hei. Tek wasis men we lambemu ki lho. Ala aku yo tau ngerti kowe ya. Pas tanggapan sepi ya kok ngerasa cah loro. Bemontor iki ceret mlaku 5 meter nyurunge 8 meter. Lah iya. Kuwi pegawe ora telaten ngresi carita tenan perjalanan kehidupan berkesenian aku karo Eko Gudel. Lho ngono kuwi tanggapan ning Wonogiri di Kemis. Numpak Honda Civic kuwi lho tahun 79. Kuwi mulih ku dina Setu awan. Lho lah budal tanggapanmu dina apa? Kemis. Kemis maine Kemis bengi. Heeh, Kemis bengi. Mulih tekan ngomah Setu awan. Lho lah kuwi mampir ning di sekrupe coplok telu. Jadi numpak mobil itu ya numpak garengnya lho. Walah lele, rek AMC ajaran bayar 75 wae numpak mobil. Bareng metu iki kaya maling. Lawange kunci metune kok cendhela iki. Kuwi tenan. Lha apa ya ora mangkel padha-padha lentuk tanggapan. Mobilku tak parkir ning cedak lapangan. Heeh. Lah kok akal-akale kok? Jaman dhisik aku iso tuku cerit rontong iki wis elok banget. Wis elok. Delalah kuwi kape mburi ku ora tak copot.
Lah kok dicandali kentongan ditulisi pos kamling. Iya wong kuwi wis patut dadi gerdu. Lho kowe kok malah ngono kuwi. Nek sing meneh sing luwih lali. Apa? Lah bane cilik iki wis alus anyar tak golek iki kapur tak tulisi iki donat. Iki tenan iki cerita sejarah. Wah kowe. Lho ya dur perjalanan kaya ngono iki ya. Aku ya tau ngrasake. Tenan po kowe. Lho piye to? Aku ki lho karo panjenengane Mbah Jolino kuwi jaman aku isih nyantri ajar dagel. Iya iya iya. Ditanggap demit we tau kok. Kok ditanggap demit. Aja meneh ta. Lah iki piye to? Piye to? Ditanggap demit. Ngerti apa ora? Aku ki ning Jawa Timur kuwi. Ning daerah Banyuwangi. Budal karo slirane kuwi. Numpak bis deng teko kono dijemput panitia. Bleng. Kuwi tenan wong tenan. Tenan. Oh, terus nyabrang laut ning tengah pulau kuwi iki aku wis ayu-bayupen wong aku mabuk laut kok. Niki mboten beto kapal kok, Mas. Lho, lha pripun? Nggih nyebrak. Wala aku yen kenter teko ngedino aku yo ngono. Pun mboten apa-apa. Budal aku gondelan tali kuwi. Tas tak sugi karo deknen kuwi isih sehat waras walafiat deke. Budal dik. Hati-hati lho, Kang. Nggih, aku yo ngono. Wis teko kono main regeng gua yang jaba ya kaya ngene iki. Yo aku lakah hiburan yo akeh. Tenan kuwi. Piye to kowe iki? Kelir iki lho ditutup. Brek kene wis rampungan budal mulih metu. Lho, suwung ora eneng dandhe kowe. Tenan po. Bakul karo hiburan ki resik. Lungone iki lho ning endi? Kuwi yo dibayar duit. Bayar duit aku. Aku gak habis pikir lho. Delalah arep makate mulih kuwi. Mas ampun oleh buri nggih, paling kula ngangge sepion aku ya ngono. Dek. Wes mayat karo deke kuwi. Wes teko pinggir ngono. Bareng ngingetke iku ladalah ra apa to. Aku langsung gogoh-gogoh duit aku. Engko gek-gek malih. Tak deluk lho. Ya duit tenan. Aku bersyukur alhamdulillah aku isih dikeki rejeki. Mulih karo panjenengane iki lho isih paringi sehat. Isih paringi slamet teko omah. Kuwi iki wujute ora laut ora ana dadae ya. Borok to. Kuwi iki tenan. Bareng anu aku kuwi langsung numpak bis kuwi. Simpangan karo truk Pertamina kuwi lho. Wis sudah deres. Lah kok wah mungkin rime ya mungkin suloyo lho. Buat karo duar wis. Wah aku tangi gregah. Lah ngopo? Ngimpi aku. Ih. Ling rungokke tenan kok. Lho kuwi tenan. Tak lakoni karo dekne ngimpi aku. Jan iki. Aku iki Mas. Diwayu aku deg-degan banget. Boleh ngimpi ta? Jan iki kok. Kae jarene ngiler barang. Ngono ya tekan kono. Ayo gending sing penak. Ana mogol kaya ngono aku arep bolo nek aku asli ora ngimpi ya lho. Sing endi kuwi? Sing awake dhewe tanggapan ning jaman-jamane yojo kae lho ya. Jan penontone suwen nang kabeh nonton do seneng iki panitiane minggat. Dadi ora bayaran aku. Lah yo mergo penontone seneng ngerti panitiane minggat tok. Yo kuwi sejarah kuwi tenan. Iya. Anu aku gending anu pelok barang ditingani. Oh, pelok barang. Pelok barang, Mas. Sing gayeng. Sing gayeng. Lah engko tibane gending monggo. Aku ngarepke kuwi, Mas. Iki gagrak bawa gagrak seragenan. Oh, seragenan. Aduh klinciku. Aduh, gantine liyane klinci, Mas. Apa? Wedhus biasa. Oh, iya. Wedhus apa sapi ngono lho. Wedhus apa sapi ngono lho. Iya. Jeneng regane. Aduh sap. Ya ora penak to ya kok yuk sapi. Hooh wong kuwi kok anu kok nganggo tak podhong bareng yen sapi gedhe sapi sapa. Ya ora sapi lah nek rada cilik anu ganti-ganti. Apa? Jaran. Wah, wah nyelentak no. Oh, ganti sing cilik wae. Siapa? Tergiling. Cek kok tergiling kaya. Aduh tergiling. Alah. Aduh klinciku ojo ben piyai sing mirsani imajinasine terbentuk ya. Kudu nganggo backgroundnya ya klinci iya iki cocok karo kupinge kok klinci le ya klinci
Kowe kelinci ne. Kowe kelinci aku sing nembang lah, kowe asune kene. Jane aku anu wae kok dadi suket tok. Dadi suket. Suket tau yuwi kene. Aja nesu ta ya. Wah, senengane. Lah kok bar kelinci ucul kok metu suket iki. Lah, kelinci kan senengane nganyam suket to. Kowe kelinci. Kelinci. Mencolot. Lah, Mencolot ngopi? Sik, mencolot ki kodok apa? Ora kelinci kaya ngene. Iya. Kowe kelinci apa kanguru? Anu kowe kelinci kawin karo kanguru. Mangka iku. Bubar. Ya le ora ngono kan Joko. Lah kire apa ya kire nguyuh ndadak ning kolah. Lah rumangsa ning kayu jati ya duyuhe kok. Apa ya kire we tata krama. Mangka iku dadi klangenanku. Nek aku pas muni ngalor ngidul, kowe ngancani mencolot wong kelinci. Kelinci aku kirik. Kirik. Ayo kelinci karo kirik kawin yo. Kok iso? Teger sing iki maksud e ki yo kekancan. Nek nggon tembak. Iya. Kowe kelinci ketok iki sing nyanyi ngono lho. Iya. Aku kirik yo. Aku ora pegembala. Iya. Ngalor. Iya. Ora ngono. Orang ngono. Lah kok kowe kelinci iki pecah silaturahmi. Kowe iki kelinci apa pocongan? Ya lho sik. Ya ora mosok kelinci kok ngene-ngene. Lah ya kelinci ketangane kene. Lho ya iya ning kon aja sedeku lah kok iki pocongan apa? Ayo kelinci. Au. Lah kelinci suarane piye? Lah kelinci suarane piye? Tak ono ning duwe. Kelinci suarane piye? Wes. Oh, wes. Oh iya. Oh, kuwi kelincine pipis. Heeh. Lho pancen kelinci iki ngono kuwi kok. Oh iya. Ngalor ngidul. Wes. Ora ngono. Lah piye? Iki jane kelinci ucul apa jandu? Lah piye? Kok kaya bayi mbrangkang kowe ditetah. Ngalor ngidul tepung gelang mongga cilik. Aja rusuk dah. Apa? Masa kelinci kecerit. Ngawur wae kowe. Kowe iki jane kupingmu kok sing selen. Lah kuwi mau kecilik. Oh, kecilik ta, pikirku cerit. Saepo. Bunga rasaku kata-katanya duduk kekak yang mulai pada pondok. Ayo di pondok. Lagi kelinci nengok. Ayo di pondok. Ayo kan. Kelinci kok birahi di pondok. Ngapur bae. Lah jenenge kelinci di pondok. Lah iya. Hei di pondok. Iki mung entah-entah kok mengko. Ora, kowe kudu disiksa. Enaman kowe bagianmu nembak tok. Susu. Mas susu. Siap. Di pondok. Loh, kelinci nang di pondok ini. Ayo tanganmu ngene. Piye, ngene. Kelinci di pondok. Pondok. Nah. Sik, bar. Apa sih? Sik. Iki kok iki ketoke ngantongi dondong kok. Lah ning apa? Brenjel le. Coba. Kuwi lato-lato lho. Idian iki, monggo Bu, garap selagenan. Yo. Asik. Ah, ah, ah.
enak. Iya. Kandane kok mat banget. Jawa aja ninggalke jalane. Ngopo kok wedi? Kowe iki lho, Del. Kowe. Ngene ya. Lah jenengan bendoro kula e. Ning rak ya ora perlu diwedeni to. Bendoro iki ora perlu diwedeni. Bendoro. Wong kowe wiwit saka Singosari nganti tekan Nororo Ganter kuwi, kowe nderekke aku. Mula ya ora perlu wedi. Oh ngaten nggih. Ya aja ditekem terus to kuwi. Orang ngono kok ya. Iku mengkene mboten ditekem kados latu-latu kok. Nyuwara atak-atak niku mengke. Apane? Ora ndorane kaya lek celindisan. Lho, pati ngale teko kene. Ose to. Aku kok malah ngarani aku celindisan. Mboten, Dara. Arep kurang ajar. Arep wani. Kowe pengen di jotos opo piye? Iso. Kowe iki jane kancaku opo kancane kene? Lah aku dereke mawon Doro niku diremuk mawon pun mboten kanggo niku. Mboten sah jenengan mungkin ndak saya tak remuke dhewe, nggih. Lek bolo tukang, nggih. Gudel. Ya, Ndara. Iki ning Ororo Ganter. Oh, Ganter. Iki lagi wae arep ngadepi perang gedhe. Perang. Loh. Lah kowe tak jak rene, kuwi arep tak jak ngopo? Bojoku bar manak anyaran aku gak melu ya. Eh. Wae dhewe iki nggur dereke. Tugas sing jenenge tugas ki perkara keluarga mengko. Lah nek perang bojoku ayu ora rong kowe ngepek bojoku. Eh. Awake dhewe iki tugase ya ora perang. Ngopo? Masak. Tenane. Oh, masak. Sing nganggo kae apa? Sur timbang mlati. Gedeng kacem lagi cap-cap cap-cap. Kowe iki ora tak kon perang. Lah ajeng ning kowe tak kon dherekke aku. Oh nggih. Ngluruk ana ing Kediri lan kowe lek bolo. Nggih, nggih. Dadi kaya ngene iki aja kowe seneng-seneng. Nggih. Nek nganti ana panah sing nyasar. Nang awakmu terus piye? Nggih, nyadong duka, Ndara. Iki lho urut nek omong. Nggih. Kowe kok ora urut blas ta kowe? Lah kalau ya wedi panah nyasar e. Nancep cep. Oh. Yo gampang to. Pripun? Lah ana bogan bojone ben diopeni. Nggih. Aja mesam-mesem kowe. Lah bogan urip dhewe merekoso e. Nguripi bojo kula. Ya wis, saiki ngene wae. Sing baku kowe padha sesideman. Aja nganti kowe padha konangan karo perjurit ing Kediri. Nggih. Kon iki perang to, Ndara?